Afifah. Mau mampir ngendi kok tekane malah dhisik aku, Nduk? Wau diampirke Bang Yosi, Pak. Bang Yosi. Nggih. Oh. Yosi Dian Pertiwi. Mboten. Ingkang nyetriming wau. Oh. Yosi cowok. Oh iya Mas Yosi nguter to. Nggih. Suwarjo. Nggih. Diparingi apa ning kono, Mas? Diparingi jangan apa niku? Jangan apa niku? Lah apa? Mae jangan apa mae apa? Jangan Jepan. Jepan? Nggih. Labu siam. Oh, karo apa? Labu siam kalih tempe, kalih kerupuk, kalih telur, kalih lontong. Ya si mau telepon aku niki kanca-kanca kula belahe wedhus jere ngono. Mboten. Wedhus kok dadi Jepan iki piye kuwi? Ha iya. Wis ora apa-apa iki tandha pakurmatan budayane kanca-kanca iki ngono kuwi. Angger wayangan sapa sing cedhak karo lokasi mesti do ngampirke. Isuk yen ana wayangan ning daerah Mojosongo iki sing eneng ya siap ngampirke pisan. Ayo. Ayo. Ya apa-apa kok ya. So ya kaya wingi nggene Umi wingi Ponorogo ya sampean ngampirke. Wis ngono kuwi keakraban ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh, mulai ya didongake Mas Yosi sak keluarga ya tansah pinaringan sehat, Amin. klebu warga masyarakat ing ngelu kene ya. Amin, nggih. Rong tau to sowan ning Silogiri? Dereng nate, Pak. Loh, upama sampean ra dadi sinden, tangeh lamun iso tekan Silogiri. Nggih. Lah nggih. Ayo, upama sampean ra dadi sinden, ora bakal kelakon sampean numpak pesawat, ya toh? Nggih. Upama sampean ra dadi sinden, ra mungkin pedah montore anyar tur nggih telon. Nah, gitu. Mboten. Ojo aneh-aneh lho ya. Mboten, Pak. Ora usah banter-banter lek ngepit. Mboten. Eman-eman nyawane ya. Nggih. Eman-eman awake cantik-cantik kaya ngono. Nggih. Mergo sing jenenge numpak sepeda motor ramene dalan saiki kaya ngono. Ngati-ati wae lagi setengah slamet. Yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Lho ngono kuwi. Nggih, Pak. Apa kudu tenan waspada tenan. Taati rambu-rambu Basundara ya. Nggih, Pak. Lalu lintas. Oh iya lalu lintas ngono. Nggih. Kuwi lho dipundhut karo Pak Bambang. Nah, Sadriyanto ngersake podang kuning. Nah, kaya ngono kuwi piye kene njajal to kowe nyuno prisa wis nate mirsani kula napa dereng Pak? Lah wis nate kan awakmu luwih pede ngono lho. Nggih. Ndang. Bapak Ibu sampun nate mirsani kula napa dereng? Dereng. Urung ya wis lungguh neh lek ngono kowe. Ya ora, mula gandeng rung-ruh saiki diweruhke men pirsa. Oh iya. Ya coba kaya apa? Tanjake ya, Mak. Menika nembe kemawon lulus saking SMK 8 utawi SMKI Surakarta. Sak menika sampun ketampi wonten isi Surakarta jurusan karawitan. Wah iya bocah ya berprestasi. Nilaine ya apik. Ha iya, Aku yang gumun bocah ra tau sinau kok nilainya iso becik. Ha iya. Wis pancen bocah cerdas iki kaya ngono kuwi. Sok-sok iki karomah saka Gusti Allah ki tanpa sinau ning iso ki ana, Nduk. Kuwi jenenge ilmu laduni. Yen ra percaya kowe nyuwun prisa karo Mas Dani. Tanpa sinau kok pinter kuwi jenenge ilmu laduni. Ya. Ra duwe bojo kok ngendhok kuwi berarti pitik horen. Lah ngono. Kena kuwi. Ya dibawani coba. Nggih. Asmarandana podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Paksi apa, Nduk? Manuk, Pak. Apale bocah ram. Halus manis nang
ora elok ngene iki. Podang kuning metu bareng karo metune sego lho. Wis ora panitia yen ora kene apa enek jan kopen tenan iso suguhan banyu mili. Ha iya. Pokoke sak mbledose wenge kelakon lek ning kene. Ha iya, wah jan. Terus sing teladan lho piyayi nom-nom, piyayine ganteng-ganteng. Matur nuwun Mas. Nggih. Wah, jan elok. Jos tenan jan. Terus mangan engko sik ya, nembang sik ya. Nggih, Pak. Ha iya. Yo. Masa minggat kung Nonano, sik ta mung gene jembar karo mlaku rono, sing mirsani ning kono kae lho. Bapake sing nyuting ben rada cedhak. Lah kae lho. Nah. golek isi podang jenar. Ngapa kok balik? Ten tukang syutingnya balik. Walak niki, Pak. Iya, mergo ketutupan cagak. Nggih. Ha iya, semelang lek awakmu tekan pawon malan kok. Iya. Iba bunga henga tiku nyanding bisa ngaturake pamundhute Pak Bambang, podang kuning ini adalah doa untuk dusun Ngeluh. Ya. Podang ini tegese burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan doa semoga dusun Ngeluh bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Ya. Monggo, Umi Hafifah. Tetos.
nuwun Mbak Umi Hafifah. Ya. Dudai mutiara kependem, dolanan cara lawas, eman-eman yen ora dilestarekake. Ya, Sugeng dalu Mbak Dian Munasyirah. Sugeng dalu Pak Yoyo. Nah, nggih, iki ingkang Rama iki ya kepareng monitor lho iki wis komen nang di YouTube pisan. Ayo. Nganu kok nyuwun WA-ne jenengan bareng kok. Kirimi nomor Pak Yoyo. Nggo apa? Ya engko nek aku request lagu. Waduh, aja padha lanange piye lek aku dilebokne WA-ne bapakmu ora. Langsung liwat kowe wae ora apa-apa, ora perlu ayo ngono kowe. Ayo, iki Mbak Dian iki asli saka ngendi? Iki saka Lalaten Madiun Pilang Kenceng. Wah iya, Terus Mbak Wanda iki saka Ngawi, Jati ngendi? Jogorogo. Nggih, Pak. Jogorogo. Ayo. Niku tanggane Pak Tukiran, Pak. Tanggane Pak Tukiran. Pak Tukiran ki sapa? Sing bakul pecel ning prapatan niku lho. Oh, lagu to. Oh, iya. Bah aku ki wong tuwek dadi ra hafal basa ngono kuwi. Aku wis angkatan karo Mas Danang dadi ra roh ngono basa ngono kuwi. Oh iya luar biasa. Yo, saiki coba cah loro nembang sing apik dibawani sing becik. Ayo iki pamundhut saka Pak Bambang Sadrianto ngersake sesideman luwih dhisik aturna cah loro. Sing jeneng Waranggana saiki pancen menjadi bunga pentas tenan, menjadi hal yang pokok di dalam pertunjukan wayang. Ora mung dari segi suarane, penampilane ning uga cara berbusanane pun ya kudu becik. Ayo kudu luwes kewes. Aja nganti wis apa kuwi jenenge le ngangge sandangan seragame ora padha, ngluwembrot kabeh terus bareng-bareng gara-gara terus dingklike dipangku slonjor. Wah, wis jan wis ngono wis sing ndelok barang arah-arasen. Ayo, Coba dibawani sik. Dandang gula. Saka Mbak Dian, yo Yan. Wiwitane Ya. Handerek sang peke Nek priya bagus kang olah budaya cara bal-balan jare oper. Kaya Mbak Wanda. Nano. Sowan menyang kutha gedhe Bagus. Nek Bandara terus ayo. Nano. Selendang kuning Nano. kang
Aku ora sengaja sing tak dekne cah loro kabeh kok pacangane pengendang ya. Ah iya, Ora sengaja lho. Ha iya, Mbak Dian ya genah kuwi garwane Mas Gapuk. Ha iya. Mbak Wanda ya wah, saya kuwi calone Mas Swatama. Ha iya, wah elok. Ya pengendang hebat kabeh. Mula sawangan nek bokonge do tatu kabeh. Ha iya. Keplaki. Ora kok ya ora anarkis ngono kuwi lek senian. Yo sampean genti nduk Dian. Swara kurang pramana ning wases ngungrum. Nah Yan. Angungrum marang bendara. Waduh sendal pancing. Nggen ku enek bendara, kok keduren to. Ha iya. Arep nyendal pancing keduren. Neno. Tiasu Lestya pijer ngincangake halis. Bareng berdua masuk. Ayo. Terus tresno sesideman. Angkaten Mbak Wanda, ya. Luweh becik paten timbang Dian.
bareng